Wong Jawa niku gadah napa to? Gadah tuntunan. Mulane dereng enten agama napa mawon wong Jawa wis ngerti manembah. Mbon ngerti nek Gusti Allah niku wonten. Mulane wong Jawa niku diparingi diarani Jawa niku wong Jawa leluhur kita rumiyin. Nampi wangsit, nampi wahyu sing diwastani Caraka Jawa. Caraka niku utusan, Jawa ya Jawa, Jawa niku dunung. Tegese dunung, wong Jawa kok ora dunung. Niku nek enten dulur-dulur sing prabote mboten jangkep turut dalan kok sampai mboten ngangge pakaian. Wis aja digodho kae wong ora dunung. Ngapunten nggih mugi pinang diparingi waras nggih. Tapi Caraka Jawa. Caraka iki utusan, Jawa iku beneh utawa dunung. Bener. Nggih, bener. Tapi utusane wong bener, utusan bener. Caraka Jawa niku sing ungle mumpun ngertos nggih Pak nggih. Caraka satu tuking nggih. Niku nek dihurupaken nek ditulis ngantos pinten kalih dosa. Niku rumin pangsite para luhur kan boten pareng diserat. Rahayu Bapak. Rahayu. Oke, wiwiti acara sarasean dalu menika badhe niki ajeng kula wangsuli malih terkait sesajen tenggene Semeru atau sesaji sing ditendang tenggene jurang. Lumajang. Kajenge derek-derek niki sami mangertosi nopo sih maknane sesajen niku kali utawa sesaji terus tujuane nopo manfaate pripun kangge pribadi nopo kangge masyarakat. Nek kula tingali tenggene Semeru niku bapa kadose kok ajaran Jawa niki kan musyrik. Terus sesaji ditendangi di lebetakan jurang wonten niku. Monggo Bapak dengan diwedar Bapak kan. Nggih. Matur suwun para kadang-kadang wilujeng rawuh wilujeng pepanggihan ing wekdal punika. Sak derengipun kula matur kata-kata monggo sawetawis mendel kunjung ngarsane Gusti supados kita tansah pinanungan ing karajan nggih monggo sawetawis kemawon. Para kadang sepuh miwah nen iki kula badhe matur mangsuli nopo ingkang dipun tampilaken menika nggih dinten para bapak nopo to sajen niku nopo ingkang nembe kedadosan winginane nek boten salah sampun wolung yo winginane kula sampun disuwuni pendapat
derek-derek itu bab kawontenan-kawontenan ingkang kedadosan wonten ing Lumajang. Menani bab sesaji ingkang dipun aniaya sedherek ingkang mboten remen. Nggih. Ngaten para kadang. Sajen niku napa to? Sajen niku saking tembung sajian. Sesaji. Sesaji niku sesuguh. Sajian iku suguhan. Nah, sapa sing disuguhi? Lah niki kedah dimengertos. Amargi napa? Tiang niku mestine kan sami percados to pilih Gusti Allah niku wonten. Percados nek Gusti Allah niku wonten tapi ngertos dunungi dateng pundi. Carane dus pundi nek madosi. Lah nek ngadep teng asane Gusti ngangge cara napa? Amongko para leluhur-leluhur kita mliginipun tiang Jawi sak derenge wonten agama napa mawon. Sak derenge wonten agama napa mawon wonten ing tanah Jawa leluhur kita tiang Jawa sampun manggihaken tata cara sampun gadah tata cara budidaya kersane celak kalih Gusti Allah. Nah, salah setunggalipun mawi saksi-saksi bisu ingkang wujud sesaji. Nah, sesaji menika saksi, Pak. Saksi bisu, saksi sing boten saged owah gingsir. Amargi napa? Nek saksi manusa mawon tasik saged goroh. Mergi sesaji menika awujud benda mati. Upami kados nyata niku wonten pisang mboten saged malih dadi telo. Pisang nggih tetep pisang. Tapi nek saksi manungsa kadang nek enjing niku sing diomong putih engko awan wis dadi biru. Sore dadi cemeng. Nah, sesaji menika kangge sinten? Nggih kangge pribadinipun piyambak. Tata cara margi ngaten nek dateng ajaran kawruh sedulur sejati niki ngaten Pak pengertian dasare nggih ingkang angka setunggal kedah percaya bilih Gusti Allah niku wonten namung Gusti Allah ingkang Maha Kuwasa pengertian dasar ingkang angka kalih kedah percaya nek menungsa niki duwe sedulur sing sejati. Nah, ketiga, nggih namung sedulur sing sejati ingkang saged nyambungaken, ngubungaken manungsa kalian Gusti. Nek manungsa padha manungsa mboten saged. Nah, nek manungsa padha manungsa mboten saged, lha napa padha mlumpuk teng mriki? Nggih, padha sinau bareng-bareng. Kula mboten ngubungaken, kula mboten saged. Wong kula nggih mboten ngulang tangreti derek-derek. Kula mboten ngulang napa-napa. Muk kula ayo sinau bareng-bareng anut tatarane dewi-dewi. Niku angka tiga, angka sekawan. Kedah percados pilih manungsa niku
makhluk ingkang paling utama, paling sempurna antawisipun makhluk-makhluk sak donya. Sing saged dipun wastani sampurna namung manungsa. Terus ingkang angka pungkasan angka gangsal, kedah percaya sedaya kala wau badhe wangsul kapundhut wangsul dhateng Gusti malih balik nung ajali nek iso. Lah nek ora iso ya mbok ketangsang londi purun mboten purun tong mriko mesti nampi pengadilan tergese ngunduh woe pakarti nampi pengadilan sing diadili sapa sing ngadili sapa sing ngadili ya awake dhewe. Mboten kok nggih kula mboten elek-elek keyakinan liyo mboten. Nah, sesaji menika saksi bisu ingkang sampun diyakini para leluhur bilih menika mujudaken unjuk syukur dumateng Gusti. Lah nek wong sing ora seneng mbok diarani ku nyugoi setan, nyugoi demit, walah nek tiyang mboten seneng niku kathah sing nyacat. Nggih. Nek wong seneng ora kurang pangalembono, nek ora seneng ora kurang penyacat niku pun wajar. Di sini dunia nggih ngoten niku. Nek ora seneng mesti dicacat. Nek seneng dialembono. Nek iso kelemane ditutupi. Nek wong seneng nggih. Lah. Nek ngoten leresé dos pundi sesaji? Lah nggih sesaji niku kanggo saksi bisu. Bilih manungsa kunjuk syukur dumateng Gusti dikawontenaken sesaji menika. Nopo kirangan nopo wujude sesaji kula mboten semerep teng mriku, tapi sing jelas sesaji wonten. Sesaji niki wujud syukur saksi bisu kunjuk ngarsane Gusti. Sing saged nyekseni sinten? Nggih niki. Nek percaya sedulur sing sejati niki sing mboten saged goroh. Lah sedulur sejati niku sedulur sing sangat pribadi sing menungso niki mboten saged dijak goroh, mboten purun, mboten saged. Siji kalih manungso, nek manungso gelem goroh utawa sampai seneng goroh mergo napa? Kedunungan nafsu. Sedulur sejati niku resik sifat gaib, sifat suci, dados mboten kelepetan nafsu. Sak menir mawon mboten. Nah, mulane ingkang nyekseni sak polah singkae manungsa aja meneh to ngomong. Klenike ati niki mbon ngertos. Gusti Allah mboten usah takok. Lah menapa kok ngangge saji langke niku? Saksi bisu kangge nunjuk syukur ngasani Gusti. Enten jawabe wonten. Wonten. Ah. Sanes tiyang, sanes ukara sine nggih. Lah nek ngoten terus pundi cara penemune kula, ngeten pemanggih kula. Tiang sing nganingaya napa ngrusak sesaji kala wau, berarti nek tiyang niku tiyang pasinaon dereng tutup angsale sinau, ngertine mok sak cuwil, sak cuwil. Nggih. Dereng tutup. Berarti tiyang kala wau dereng ngerti bab ketuhanan. Nih, wong Jawa niku patokane ketuhanan. Mboten wong Jawa tok, mboten wong sak Indonesia, Pak. Wong sak donya.
niku mbok bilih tiyang niku percaya nek Gusti Allah niku wonten. Manungsa niku wajib berketuhanan. Mbok bilih percaya nek Tuhan niku wonten. Mboten wajib sing liya-liya. Tapi nggih mboten larang sing liya-liya. Nggih. Awak dhewe niki wong Jawa, wong Indonesia. Nah, napa malih tentang kepribadian Indonesia. Kudu ngerti urip niki. Aku ki sapa? Aku nondi? Aku kudu piye? Lah nek sakniki awake dhewe ora ngerti, aku sapa? Nek ora ngerti aku sapa, lah terus nek nglindungi aku ki piye? Terus aku kudu piye? Piye? Nah, dados saking pemanggih kula tiyang ingkang ngelampahi berbuat nganiaya sesaji, guai sesaji sing jere musyrik sing jere. Musyrik iki basa apa to? Musyrik iku basa apa? Basane wong Jawa lak mboten nggih. Basane wong manca. Lah tegese piye? Ya kula mboten ngerti musyrik niku tegese piye. Sing kula ngerteni nggih elek ngoten mawon. Nggih. Mergi napa? Enene anane nggih mau elek kalih apik. Nggih, rondok mundur saiki niki kula tak buka saiki nggih. Wong Jawa niku gadah napa to? Gadah tuntunan. Mulane dereng enten agama napa mawon wong Jawa wis ngerti manem mbah. Mbon ngerti nek Gusti Allah niku wonten. Mlantur wong Jawa niku diparingi diarani Jawa niku wong Jawa leluhur kita rumiyin nampi wangsit nampi wahyu sing diwastani caraka Jawa. Caraka niku utusan Jawa ya Jawa, Jawa niku dunung. Tegese dunung, wong Jawa kok ora dunung. Niku nek enten dulur-dulur sing prabote mboten jangkep turut dalan kok sampai mboten ngangge pakaian. Nah, wis aja digodho kae wong ora dunung. Ngapunten nggih mugi-mugi nang diparingi waras nggih. Tapi caraka Jawa, caraka iki utusan, Jawa iku beneh utawa dunung. Bener. Nggih, bener. Tadi utusane wong bener, utusan bener. Caraka Jawa niku sing ngule pun ngertos nggih, Pak, nggih. Bapak-bapak ngono caraka sak tutuke nggih. Niku nek dihurupaken nek ditulis ngantos pinten kalih dosa. Niku rumin pangsite para luhur kan boten pareng diserat. Ora oleh ditulis. Lah kok ana tulisane? Nggih lah niku sing nulis kan boten wong Jawa. Tapi nggih ngantos saat ini tetap diakoni nek urup Jawa. Mergi sing damel sapa? Sing damel ratu niku. Sinten? Sang Aji Saka nalika dadi ratu teng tanah Jawa. Nggih. Diakoni sampai saat ini nek urup Jawa. Tapi lerse kan mboten bareng ditulis. Sing damel tulisan niku zaman Aji Saka kirangan sing nulis diserat ya mbak nopo kongkonan mboten ngertos nggih. Tapi sing jelas zaman Aji Saka. Ana Aji Saka gak wong Jawa senes. Lah nek tangkret Aji Saka mangke sesi malih iki benten malih mungkin lak mboten nurut mungkin. Caraka Jawa niku 20 nggih. Nah 20 niku nek dibelah dados kalih. Apa 10 mbek 10 mboten lah kok ora ana pilihan nek padha 10 e. Piro dibelah piro? 9 mbek 11. Nggih saged. 9 lungguh nang ndi sing 11 lungguh nang ndi? Nah nek 9 mbek 11. Lah nek 8 kalau 12 8 lungguh nanti, 12 lungguh nanti,
Nggih. Taun kali minggu. Nggih. Rolas dibelah kali dados kali malih. Itu karo limo. Sing pitu lungguh nanti, sing limo lungguh nanti. Dino sak pasarane. Kenapa kok dino sak pasarane? Nggih. Mulane wong Jawa duwe taun, taun Jawa niku patokane dino, Pak, mboten tanggal. Nggih. Tahun Jawa niku patokane dino, mboten tanggal. Lima karo pitu, terus pitu dipecah dadi kalih malih. Telu karo papat. Asing telu nondi? Jantarane laku. Asing papat. Arah mata angin sing diwarani kiblat, kiblat papat. Wetan kulon lor kidul. Lah, sing telu jantarane laku niku nopo? Terus pundi? Telu. Wiwitan, tengahan, pungkasan. Nek basa akan rondo halus malih purwo madya wasana. Dijeruk akan malih sangkan paran dumadi. Kathah to sing nyebut sangkan paran dumadi. Kathah. Tapi sing saged dirasakan sinten? Sing nate jelasaken. Niku mboten pareng dijelasaken secara umum itu. Kedah wonten bekali khusus papan panggenan khusus. Mboten sok tiyang. Sangkan paran dumadi. Umume sangkan parani dumadi. Nggih, monggo kersa. Nanti masak nih. Saat ini terus yang telu dibelah dados kalih. Siji karo loro mengkemuk telu. Sing loro ono awan, ono bengi, ono lanang wedok, ono bener, ono kleru, ono padang, ono petang. Sak pasang ono apik, ono elek. Mane apik karo elek niku mboten saged ilang. Kerebut kekuatan mulane diwasani podo joyonyo podo kuwate apik karo elek. Nah nek ngono apik ora iso ilang mboten saged. Nek ngono manusa tetep kedunungane lek tetep. Tapi karek familie milih sing apik apa milih sing elek. Nggih. Apik mbok elek mboten saged ilang. Lah ilange elek sok kapan? Nek wis moga botongo. Upama wayang perang sampyo bareng-bareng ninggal donya, bareng-bareng bali suwan ngarsani Gusti. Nah nek penting ngarsani Gusti nggih kala wau. Gelem gak gelem nampa pengadilan. Moga botongo ngo. Gelem gak gelem ya munduh wae panggawe. Iku sing kalih lah sing siji. Dunung itu Gusti to. Gusti niku namung siji, Gusti Allah iki mung siji. Tapi jenenge akeh. Piro anane manungsa ning donya iki ya. Ya sakmono iku jenenge Gusti Allah. Mergo siji wong, siji ngarani, siji nek nyebut ana sing Gusti Allah, ana sing nyebut Sang Hyang Widi, ana sing nyebut Sang Yang Menang, ana sing nyebut Yang Maha Suci, dan yang sing nyebut Ya Allah, ana sing nyebut Tuhan. Sebutan-sebutan seje wong seje nyebute. Kados wayang nika gambarane. Nek ratu sebutane ratu ya jagat dewa, Bathara Wayah jagat sebutane ratu. Nek dewa ya wong wilahing pangayu geno. Om Awigna Mastu ada ngoten nika. Niku sebutane dewa, sebutane buta. Lah nek buta nggih ngoten. Bujling-bujling iblis lanat padha jijikan. Iki sebutane buta. Manusa nek wong Jawa nggih nyebut Gusti Allah saged.
Allah to sak beneri. Allah. Nek dene wong Jawa niku ngluhurno asmane Allah ditambahi Gusti. Gusti niku saka ketembungan bagusé ati. Nggih. Bagusé ati. Gusti Allah. Malah ana sing ditambahi nek manungsa upamane dadi nabi Gusti Kanjeng Nabi. Wala nek ngluhurno asmane niku wong Jawa. Nggih. Aku sawetawis ingkang saged kula aturaken bab sesaji aja dirusak to. Senajano keyakinane beda-beda, wong sing rusak sesaji iku siji berarti urung dunung nek sinau. Loro padha karo penistaan keyakinane wong liya. Ping telu padha karo mblabur kotoran pasinaon sing diloki. Nggih. Upama sing diloki iki pasinaon A. Lho, wong wis sinau ngono kok nglakoni ngono. Berarti wong ngono kuwi wong A iki elek. Nah, nek wis kecandak kecangking aja menesu. Ngoko nek elek jere oknum. Lho. Wis ping pira kedadian-kedadian? Eh? Sing nesto, tumindak nesto. Wis ping pira? Wis ping pira? Wong Jawa, wong Indonesia kurang sabar piye? Indonesia iku wis diakoni dunia. UNESCO aku ini diresmekno dunia pak diakoni nek jati diri ini wong Indonesia niku Pancasila itu liyo-liyo ya dudu agama ya dudu kepercayaan tapi Pancasila maka nek kepercayaan akeh tunggali nek agama ya akeh tunggali keyakinan gak iso dienggo dasar negara. Mergo seje wong seje keyakinan. Awak dhewe iki wong Jawa, Indonesia. Indonesia yo Pancasila, duduk sing liya-liya. Tapi Indonesia ora nglarang sing liya-liya. Mboten larang, Pak. Misale agama nggih. Sing Indonesia, Indonesia mboten larang agama. Monggo. Agama saking pundi? Napa mawon agamane asal ten Indonesia mboten enten agama terlarang. Tapi mboten wajib. Sing diwajibno ya kudu jiwa Pancasila, ora kok jiwa agama. Kok sing iso konek dienggo ngadahi sak jagat iki jiwa Pancasila. Ono ketuhanan, ono kamanungsan. Ono kebangsaan, ono kerakyatan, ono keadilan. Pengen adil terus pundi. Sing diarani adil. Nek mau dijiwit atau jenjiwit. Nek duwe barang mau dirusak uang, ya aja rusak barangnya uang. Nggih. Adil. Kerakyatan nggih enten wong negara niku nggih enten pejabat ngerti rakyat pejabat kabeh sing dipimpin sapa rakyat kabeh sing mimpin sapa nggih nah kebangsaan awak dhewe kudu merasa jiwa kebangsaan ora peduli kulitmu abang ireng putih rambutmu berintik apa rambutmu lurus umpamane Indonesia iki multi Pak Indo kese dari macam-macam sudut. Esa satu rupane piye wae ora pandang bulu tapi esa satu Indonesia Pancasila
Pancasila ya kudu ketuhanan kamanungsan. Lan nek sing ganggu katentremane wong liya, rasa kamanungsan kan ora duwe jeneng masuk. Fasilitase wong liya diganggu, dirusak. Kadang-kadang iku enten sing disebut asmane Gusti Allah, tapi dienggo ngrusak fasilitase wong liya. Nah, saestu niku. Lah rasa kamanungsan me ora duwe kok rasa ketuhanan, apa ya gaduk. Kadang-kadang nek dijak belajar, ayo to belajar. Ngene, kang kawruh SN niki mligi ajaran ketuhanan, murni ajaran ketuhanan. Bebas politik, bebas kelenik. Nggih.